kinasih pasamuanipun Gusti ing pundi-pundi panggenan. Pinanggih malih wonten ing panyuros paditenang Sabtu Pinedhar Sinode Gingkaji. Dinten menika Kamis 13 Oktober 2020. Sareng kula Sugiyarjo saking Gingkaji Jakarta. Saderengipun sumangga kita wiwiti kanthi pantun. Pangeran Jawa tuing pitulungan lan panglipuring gesang kawula. Kepareng kawula sebo kunjuk wonten ing asopat duka. Nyuwun roh suci paduka tumedhak ing manah kawula. Mudahaken kawula gegilut lan nampi sabda paduka. Saestu saged kawula mangertosi minangka teken lan cecala gesang kawula sadinten-dinten. Wonten asma Gusti Yesus Kristus kawula tetep. Amin. Jejer panyuros dinten menika tuing panglipur. Ayat mas kapedhik saking kalih Korinta bab 1 ayat 3. Mekaten ejemanipun. Pinujiya Gusti Allah kang ramani Gusti kita Yesus Kristus, Rama kang kebaksih palimirma lan Gusti Allah kang dadi sumbering panglipur. Trisno wiwit ngrasakaken yen sinau iku ora gampang. Ora mung maca lan ngapalake, nanging uga latihan soal. Wigatine matematika. Pirsa putrane kangelan anggone sinau sore iku Buminal nimbali Trisno. Nah, kok sajak bingung. Ana apa? Ewet Bu, kula dereng mudeng katrangan saking Bu Guru. Tresno mansuli binge karo garap latihan soal neng kertas. Puji Gusti kowe gelem kangelan sinau supaya pinter. Gusti Allah kang mirsani kangelanmu mesti berkahi lan pitulungi kowe. Mangkono pangandikane Buminal. Para sedherek kinasih, dhateng pasamuan ing Korinta, Rasul Paulus nyariosaken bilih panandang ingkang nalika martosaken Injiling Allah ing tlatah Asia cilik menika damel piyambakipun mangertos bilih namung Gusti Allah ingkang pantes kadadosaken minangka piyandel sejati. Rasul Paulus paring paseksi bilih Gusti Allah sampun lan badhe lipur sarta nguwalaken piyambakipun nalika ngadepi kawontenan ingkang gegirisi. Menika ingkang damel Rasul Paulus tansah temen anggenipun ngayahi timbalan pelatusan ingkang kapitayakaken dening Gusti Allah. Mboten maiben bilih awit saking karingkian lan kawinatesanipun manungsa dados semplah nalika ngadepi kasunyatan gesang kadosta sesakit ingkang sampun dangu dereng pinaringan matur. Dangu anggenipun sesomaan nanging dereng pinaringan momongan. Utawi dangu anggenipun nyambut damel nanging dereng saged nampi kados dene pangangen-angenipun. Nalika semplah manungsa lajeng rumaos bilih sampun boten wonten ginanipun nglampahi gesang utawi temen budidaya. Manungsa lajeng gesang sak sekecanipun piyambak utawi malah nindakaken bab-bab ingkang cengkak kaliyan karsanipun Allah. Lampah ingkang mekaten boten migunani namung damel kapitunan lan bebayani tumrap diri pribadinipun lan sesami. Mila nalika ngadepi perkawis utawi nyanggi momotani gesang ingkang awrat, sumangga enget bilih Gusti Allah ingkang nitaken langit kaliyan bumi menika tuing pitulungan kegiatan lan panghiburan.